Bahagia wontenipun pasirakan punika kakang. Rados wantu boten wangit alam. Noh. Damel kula aturaken kabeh dipun sang sira. Inggih Mas Kamanulan, kula tampi dawuh sami-sami dipun kayokake kakang.
Kakang Haryo Sito. Pun paring dawuh dalem Sang Jurweta Ratu. Sang Sugeng Suwandati. Pikantuk berkah pangestu dalem sowan kula kalih sambikala. Hanamu kula ngaturaken sembah pitujuk wonten ngasanipun Sang Jurweta Ratu. Inggih kula tampi dipun prayogakaken langgengipun. Nggih Sang Jurweta Ratu. Buntar apa tinuratan? Padha becik Surawira. Ya, ingsun tampa muja pangestu ingsun bae. Dene selatan papanan. Sliramu muga tak keparengake matur. Sakdenipun kula matur. Pak. Iya ki padha-padha. Suwan kula ninangkri karaten. Sungkem pangabdi kula putru. Ya, gak apa. Muja pangestu ingsun bae. Genti sira tantani papanan. Dosa. Dikepenake anggo sira. Bangsul dumateng kakang Pati. Kakang Di mari dawuh Kanjeng Ratu. sedaya para kawula kula lan sedaya karyayaning praja sampun marak sowan kanthi minangka karubahan. Leres. Punten dalem sewu. Rikandhan punika kula mboten badhe. Medal menapa kemawon ananging wonten ing sisiping batin kula boten kaserejo amargi ingkang sampun kawula kula ngendigaken sayembara sinten tok ingkang saged perjaya inggih Adiwati Indra menika ingkang dados mila kakak Kamas Damarulan sampun saged sampun saged jagung kaliyan kula lan panjenengan. Borong anggenipun badhe murbun dhateng Kamas Damarulan. Lepat nyuwun lumengring pangapunten. Bila leres kali kesempatan penyerahan menika ngawontenaken kiri patempun. Sok sinten ingkang damel pepajar ing Majapahit menawi pangesti badhe kapundhut sedherek sedulur. Napa menawi kakung badhe dipun pundhut garwa. Monggo. Sirnane ngreretu ing mapan wonten ing Majapahit. Boten sanes. Nem-neman ing saking Paluwo ing nama anak Damar. Mila teka aos kemawon. Panjenengan Kanjeng Ratu kedah nuwuni menapa ing dados pangandika panjenengan. Gegandhengan Damar Wulan sampun suwan wonten ngarsa panjenengan. Kira sumangga anggenipun kepareng badhe purba dhateng badhe Damar Wulan. Sepisan kapundhut garwa ingkang kaping kalih badhe dipun paring ganjaran menapa kawula sumangga wonten saripun Kanjeng Ratu. Kula tampi kakak. Parujuk Sang Jurweta Ratu. Leres unjuk aturipun Kakang Minakpun Caripino. Pramila ingkang saged upusahe bora menika nak Mas Damar Wulan. Pramila anggen purba panjenengan kat sumanggaken pangurba wasesa wonten ngarsanipun Sang Jurweta Ratu. Malah kepara sirahipun Minak Jingga sampun dipapanaken wonten ing Kabupaten Kinaka Tandha Bukti pilih Damar Wulan sampun saged migas jaganipun Minak.
Sembah nuwun kakang salam kakang. Wis. Dados sedaya para kawula wonten ing Mojopahit. Sampun ayogani lan sampun sanjung bilih Kakas Damarwulan menika kasekaaken ngalur enggak dapat Kakas Damarwulan Mari kita. panjenengan sampun piyambak lan sampun prisa piyambak bilih sedaya kawula kula wonten ing Mojopahit sampun ayogani sampun sanjung ngantos enggak dampar wonten ing Mojopahit inggih dados raja wonten ing Mojopahit Palunjuk sang Bidora. Kedot nafsi manak nampi ganjaran ingin kasus. Nopo pantes imang itu nampi ganjaran. Amargi kula rumaos. Nampung lari saking patus. Sabdo Pandharat menika boten kene kula sakawit kula sampun ngendika sampun dipun biwarakaken bilih sinten ingkang saged migasakanipun minak jiwa inggih menika ingkang badhe kula mila tintiwaji menika panjenengan kedah purun boten purun kersa boten kersa kedah lenggah dampar gantos kula wonten Mau keseribu sang putra mengkat kula lampung deh. Ingin tak sang tuhan. Paling jauh. Borongan dan panjenengan badhe biwarakaken lan badhe lenggahaken Kakas Damarwulan. Nuli sendika dawuh. Terang dawuh timbalan dalem Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Kegandengan anak Mas Damarwulan ing sampun saged kiri Pateboyo. So saged ndamel pepajari Mojopahit. Pramila Kanjeng Ratu Kencana Wungu badhe netepi menapa ing dados pangandikanipun bilih anak Mas Damarwulan badhe kapundhut garwa. So isa mangke badhe sinengkaken ngaluhur minangka jumeneng ratu wonten ing Mojopahit. Kang Mas Damarwulan kula aturi jumeneng Kang. Lan kabeh para nayakaning praja lan para padha seksenana yen anak Mas Damarwulan saking setengah dampar oning Mojopahit kanthi ajejuluk Prabu Brawijaya. Wekdal kawula tunguraken dhateng Kanjeng Ratu Sang Prabu Damarwulan ingkang Prabu Brawijaya. Matur sembah nuwun Kakang Pinangkuncar. Kepareng nunjuk Kang Mas Prabu Brawijaya. Di sang putra kasus. Titiwan menika dampar ing Mojopahit. Sampun kalampah kula caosaken dumateng panjenengan. Mila borong anggenipun badhe ngasta lan anggenipun nata
sampun ngantos supe. Bilih sedaya para kawula menika sampun muyut wonten sopan jenengan. Lan kedah panjenenganipun marang kaliyan kakang menak kuncal menapa dene kakang ayo. Isto akan dawuh sang putra. Ing mangke jiwa raga kepadhe kudu akan kagem kagayane projek Mojopat. Matur sembah. Kakang Piraku. Iya, kula Sang Prabu. Bunga ingkang tangkuk upam. Dene wong titiwanti menika kula kapisuda pinangka narendra ing Mojopat. Iya. Alamu tebih serpangku anggen kula mradopaden wonten ing Mojopat. Ing mangke kula suwun kakang minak punkat ampun tiga-tiga. Anggenipun paring watak dhateng kula ngubengaken pamrentahan wonten ing Mojopat. Punten dalem sewu Sang Prabu. Saradyan kula menika sampun sepuh. Namung menawi mangke badhe ngaturaken wewarah dhateng kesurat dalem Sang Prabu, dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kados putra. Awit napa pangertosan kula menika menawi dipun sampaiaken kaliyan ingkang nem-neman sakmenika sampun tebih sanget. Nggih. Kakang Minak Kuncal saged benujeng kados putra. Inggih nyatanipun kados ngaten. Nggih, putra. Kakang Arya Sinti. Pun paring dawuh dalem Sri Prabu. Ugi ing mangke berkah pangestu panjenengan kula suwun. Anggenipun paring watak ugi dhateng kula anggenipun rawuh pados ing Mojopat. Pun dalem sewu Sri. Lepat nurusi pangapun dawuh. Panjenenganipun Sri Prabu. Kok menawi ing mangke namun kula sampun sepuh. Kok menawi enten cawetipun saestu kula nggih pangapun dawuh. Pramila Sang Prabu panjenengan kula pitados kaliyan Sinuwun Prabu anggenipun ngasta batu salaning adil ing kraton Mojopait. Tok kira pinten boten ngilangi menapa wonten para kawula ing Mojopait sedaya tansah siwit wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Brawijaya. Nggih, inggih kados. Kula badhe mawon ing mangke namung juru panggihipun paman Arya Simbek ingkang kula. Nggih. Senopati Buntaran Prabu. Ingsun uga njaluk panyengkuyuhmu anggonku mradopaden ana ing projek Mojopat. Nggih, boten tusumuyut dumateng panjenengan dalem anggenipun ngasta bahwa tentunipun panjenengan sampun saged sedaya nangani sedaya menapa dumateng kula. Kerto dewa banget. Tak tampa kanthi bungaing ati. Laut. Saderipun kamu. Yatosipun kula menika yang beliau menapa dados. Nanging babakan perkawis kawula menika benten-benten pamati. Nggih. Namung saderipun dumangkah kasebut. Ampun ngantos beda-bedaaken ingkang antawisipun setunggal tunggal. Nggih kados mekaten ingkang kula suwun. Sedaya harapan pepengen dhateng ing mangke anggenipun ngantosaken ing projek Mojopat. Ing mriki kula sampun ngetingal. Terus bombonge manah kula dene para nayan kula sampun sumuyut anggen kula jumeneng Prabu ing Mojopat. Sang Duta Paring dawuh Kang Mas Prabu. marang rosing ati. Sadang sentara ing Mojopat nyengkuyo kabeh lan bekti marang ingsun jumeneng Prabu ing Mojopat. Punten dalah saya Kang Mas Prabu. Inggih sapuntunipun sedaya para kawula wonten ing Mojopat pun kanthi amargi panjenengan menika rahasia. Mila Kakang Minak Kuncal Bara nganggenipun Kang Mas Prabu Brawijaya pranata wonten ing Mojopat. Pedang sampun Kakang
sinaosa menika enggal ananging menika sisian kula inggih garwa kula suwun kakang nak usah ugi ngawat-awati anggenipun pranata kakang inggih menawi namung ngawat-awati kemawon kula setiko dawuh namung sekedhik kula badhe atur paweling dhateng ngarsa dalu Prabu nggih saksampunipun penyerahan Sinengkuyung minangka Junang Ratu wonten ing Majapahit panyuwun kula penyerahan usah saged nyawiji kalian para kawula alit lan kedah mirengaken menapa ingkang dados panjeriting para kawula alit tentu kemawon sedaya dawuh panjenenganipun kakang minakun badhe iki kakang minakun paring dawuh Prabu Rening sapunika kula Junang Ratu ing Probeng Majapahit. Kabar ingkang kula tampi parangka pepatih ing Majapahit niku komplang. Mobil mati wonten keparipun. Mangke kakak pinak koncar badhe kujunaken dados pepatih ing Majapahit. punten dalam sewu Sanadyan regana patih lo gender sampun sawetawis boten kuat wonten ngarsa panjenengan. Namun si patih lo gender dereng meratelaken bilih badhe lengser saking kalenggahan. Menawi kalenggahan patih menika kaparingaken dhateng kula. Bisa kula sampun sepuh. Kaping kalihipun mangke menawi wonten mulihipun kula sowan sidul kula prajurit penamping ingkang jagi wonten ing alun-alun Praja Majapahit Kanjeng. ana paling gawe opo wis wan ora nyaket penengesane Kanjeng. Nggih, nyuwun pangapunten mbok bilih kanggep lepat namung ngengeti kawontenan bilih wonten ing alun-alun Majapahit wonten nem-neman kalih ingkang ame-ame badhe madosi Prabu Brawijaya badhe sorahamu. Yo, nek kula atur utang tompo, mengko bakal tak aturaken nang ngersane Sang Injih, pareng madal pasilan Datuk. Sang Prabu. Manut kunjuan tripun prajurit. Bilih wonten ing alun-alun wonten sabda kali ingkang barangan sawarati kapolri. Wonten ketadosan ingkang kathah. Atur malam lemak. Mati harus siping kontak apa dawuh. Pedhok kok sombong mantang ame-ame golek dadak arep produksi. Dawuh. Iya, Pak. Kamu ya ono kae. Ini ganti penyuruh kan ini? Ini ganti penyuruh kan? Masih ganti kan? Kon kedaden. Alun-alun ayo ora kami lenggan.